wani dipapakake maestu dawuh. Wiswanan dibodholke. Nuwun kasihan. Piring kawatang wadung winur sita Saya mongkok katiku. Pati bakal bali lo. Mataram ora ana apa-apane lawan Pati. Kapan boyo aku bisa madeg dadi ratu ing tanah. Ya, ya. Suwe mijet kowe ngranti yen to Mataram wani nandingi kekuataning Pati. Kakang. Loh. Yayi Retno Dumila. Iya, Kakang. Ora mimpi to aku. Sliramu ora ngimpi, Kakang. Iki kasunyatan. Tenan aku ora mimpi to Kyai Retno Dumila. Aku sing praptana. Bela. Ngarepmu iki Garwanata kedarang-darang tekan Pati. Lah kok isih kaya mbiyen sliramu to, Yayi Retno Dumila. Isih ayu. Kakang. Piye? Jane sliramu iki tanggap ora to karo klebating sambuk? Mula ki aku malah pengen genake jar. Adoh saka Mataram tumekeng Pati. Apa sediamu Yayi Retno Dumila? Ora ana liya Kakang kejaba mung mlayokake rasa kapangku karo kowe. Kok malah gumujeng lho, ora ayo aku malah isin to Kakang. Dadi tenane Yayi iki ya duwe rangsa kapang karo aku. Dak kira pun Kakang dhewe sing kangen karo kowe Yayi Retno Dumila. Tambah ayu tenan kowe Yayi. Mbok ora ngono kuwi lho. Anjut piye apa kok kudune aku iki ngatur apa anane kok. Kakang, Piye Yayi? Mbok matur prasaja wae. Kok aku dadi gugup Yayi? mula aku nganti keroyo-royo kedarang-darang tumuju ana papan kene. Iya awit ana Mataram. Kenapa? Hah? Ora kudu tak blakake ya kudune rak kowe wis ngerti to Kakang. Garwanata lho kowe iki. Garwa penemban Senopati Mataram. Nyakrawati Mbau Denda. Wis to Kakang. Aku ora kepengin ngeling-eling sing wis kawuri Kakang. Apa tenan kuwi? Apa tenan ucapmu kuwi Yayi? Yen iso tak gebeng apa sing dadi pangandikamu? Wis ora apa-apa. Ora kena prawane, kena randane wis ora apa-apa. Kowe ora maksud to Kakang? Telo hamung han dika. Aduh Kakang. Ing arum menyang ilining memane Bungah rasane ing atiku tetelo kowe ora.
teka karo aku lho Kakang. Lumembak sa jroning kalbu rumasap pepak perang to rumasaping tias ingsun domat ayu patine gong keprana matu brangti memalatse coba imbang-imbang ana tresnaku kan kandhek nalika semana Yayi. Tilam-tilam prajiwatan. Weh, Yayi. Kelingan nalika ning Purabaya, kowe nampik kasar katresnanku. Nanging iki dina sliramu bisa sapejagong catur netra. Blakake tresnamu, Yayi. Iya, iya.
Yayi Retno Dumila. Kepiye Kakang? Wektu kang kaya mengkene iki tang sing tak impen-impenake. Semono uga kang dak rasake Kakang. Bener. Tahun-tahun dak enteni wektu sing kaya mengkene Yen Kakang. bener aturmu, ayo. Enggal-enggal manjing ing tilam rum bareng karo aku ya. Ora ana sapa-sapa. Mung pun Kakang kok. Sepi ora ana wong. Ayo. Sri Krasna mane Ayo, boy kak sowan Kanjeng. Rene wong. Piye to iki? Kamangka alun-alun wis dikepung prajurit sapunake. Aduh, iki kan Kadipati iki lek yo iki kudu piye iki aku. Aduh. Kok enek wong bisa. Nek ora wong kowe aku di aduh. Konangan karo sing jaga kene. Nek kudu iki mergo Kadipati wis dikepung. Kanjeng Kadipati. Sik. Kok ana swara ya teng glodang. Kamane sapa gek ngono maling. Coba tak idikane. Pit, ora. Lho lak tenan. Tek seru. Gak kok Durjana ya maling. Kanjeng Adipati. Pangapunten Kanjeng. Nyuwun ngapunten Kanjeng Adipati.